kacang ya samangan kuaci nek kira-kira ngelih ya golek bedolan telo lah kok iso dadi geger kayangane nek mboten kebangetan dewane ra mboten mungkin to lho kok kebangetan dewane piye lah nggih no ming sakula tapa kok kayangan dadi geger lah kita ki jane tapa ki sedya kita apa to apa gunane dewa kok ora ngerti atine menungso gong sabar kuwi ngapa to menengo iki nek cah cilik ngene ora getak-getak tuman wae yaene kok kelitian sesuk sekolah kok laene malah dadi wayang barang wah jane iku ki nek ora jembar atine wis kawake bocah iki rabekno lho malah kon rabekke ora ha kita ketapa ki janjane sedya kita apa ulun tak takon lah kula niku dewa mboten ngertos ulun ngerti ning ulun kepengin nyuwun prisa lan jeneng kita yen ulun ngerti kok ulun batangake dhewe iki tegese ulun kok ngasake marang diri ulun pribadi. Oh, ngoten. Jelase ngoten. Oke, ora masalah. Kula niku tapa niku nggadahi gegayuhan kepengin bangun desa nata negara. Paham? Ya. Sak banjure. Mumpun ming niku. Ora, kita aja nyengetake. Kita aja ndelikke. Kita duwe gegayuhan liyane. Sing luwih wigati karang kadempen niku kelangan Semar. Semar bapak kula niku lunga tanpa ninggal layang napa tanpa pamit kali anak-anak kawula ditinggal nah saniki kula tak wangsul kula tak bali ora masalah ning kula tak takon karo sampeyan Semar teng pundi nek dewa ora nuduhke teng pundi dulure Semar ala dhewe sampeyan dadi otak plotroke katoke sembrono ora karo dewa kok sapenake dhewe ya men ora digetak ngono ndak kalah getakan sik kudu tak getak sik bapak teng pundi lah nek kita takon Semar menyang endi iki ulun ora ngerti nah gunane apa dadi dewa kenapa ndak takon aku bali bareng ora ana gunane wis sampean dadi dewa ngakon Bagong bali saka wana bombong wilayah nek sampean tak takon Semar ning endi kok sampean ora ngerti lah ulun ki ora ngerti tenan gunane apa dadi dewa wah waduh motari Indra piye Indra aja ditakoni lagar syuting ya Indra iya Bagong ki nek karo wong sapa rumangsaku nduk Bagong karo sapa ora kuwalat Bagong iki waton ledan ngono ki dadi apa-apa ki tawar apa kok men dewa daratane tak uyuhe apa-apa kok men dewa santai aku pon mang takon kok mang takon mang wangsuli bapak nendi terus tenan ya lah iki ana dewa kok kerepotan ora repot ning takon sak nyatane nek sampeyan iso ngandake bapak Bagong bapak nang kene sampeyan mang terus nyerlok kula lho dewa kok Sherlock modern kok dewa ora ndek HP nggo ngopo iya kula paranane bapak ulut bapak ayo kondur ayo nata desa mbangun negara karo aku Pak ning aja lunga bapak kagol perkara apa mengko nek bapak gelem kondur kula ya tak bali nek kula bali bapak ora ana ning teng atine usdeh ora apa-apa dilem wae ora apa-apa dilem antel ya lho aku bareng kok dimesoni ora ngoten kula tak wangsul tak bareng karo bapak nek dewa ora duduke bapak mbok sampean gruduk wana bombong ngapa oh arep modar aku ya mau janjine piye gejluk lemah ping 3 wis luwih saka ping 3 nganti sing tak gejluk ngolek-ngolek ra metu-metu ya sing gedhe pangapuramu kurang seru kok wah ngene iki aku enggak main aku enggak main piye wis ora nggo perang-perangan iki senugro ki ngelocop baduhe iki tuh begini iki tambane nganggo sungutku mari wih kok ae ki nggon unyeng-unyeng iki kuwi borok ku iya ning tambane iya yo
ndak gatel yo. Malah nambangi borokmu barang. Sonana wah wis ora tertib mah aku. Maju meneh, aku tak rasa ambles bumi. Engko konangan. Lir penak ning kono kuwi, Go. Nek konangan tak dikira wong Pandhawa mbelani karo kowe. Lah ya kowe. Ngene wae. Piye? Lho, ora bosok anu pripun? Aku tak manjene awakmu. Manjene awakmu piye? Manjene ning jero awakmu. Kowe engko diantem ora krasa, dipateni ora iso mati. Iki serius? Iya. Tenan. Liyan ndi? Kene? Ora iso. Kene apa piye? Ciut ning ngombo iki. Yo. Elastis. Ora sudi. Amet ngendi kok ngewohke? Kowe ngamet ambegan, aku tak mlebu ning awakmu. Ngamet ambegan? Wis ya wis. Nek aku mlebu ning awakmu kowe dikapa-kapake ora apa-apa. Lah moyo ditibani gaman mesti kowe ora apa-apa. Mergo kowe kedunungan aku kowe tak diampuh. Wis ngono wae aku tak mlebu ning awakmu ya. Nek wis mlebu awak aku mesti tak diampuh. Nah, gek wis ra modar. Ngomong wae malah pidato. Tak keplak sirahmu lho. Wis gak wis. Gunjang ganjing langit kelap-kelap katon. Lir kincang ing risang mawe gandrung. Kono wis. Menti-menti. Aku wis nang awakmu. Lho, ora mbrenjol ya? Ora. Mergo iki sukma. Walah, gleleng iki. Kowe diantem ora apa-apa, dipateni ora iso mati, mergo saka dayaku. Terus kula iso napa meneh? Iso ngilang mboten? Ora iso. Mbok gawe iso ngilang. Benar nyolong kowe. Saidan ora. Ambles bumi ya iso, mabur ya iso. Weh, lah kok sampean dadi wong biasa ora iso mabur? Mergo aku ora dikeparengake mabur, nek aku sing duwe kekuatan iso mabur. Wo. Nek ambles bumi ngampet-ambegan niat ingsun ambles bumi terus sirahmu tatapno aspal ngarep kuwi. Ki anggere kok ora aku gejegluk tak jak senggel. Iya. Ngampet-ambegan. Weh. Ora sida. Weh, engko nek ra nyata mlenthung dase. Nyata-nyata gawe wis. Niat ingsun ambles bumi. Wah, lah bumi iki peteng tenan. Ora ana apa-apa, Buna. Wah, lah kae ana wong kae. Tak jak Pak, wah asem mayit to. Jaratan ketole mringis metu ngolah. Nek mabur sirahe gedruk ping 3 niat ingsun mabur. Mbok sing apik omongane. Ya anu sikil. Wah, antasena iki arep nyilakake sirah kok kon gedruk ping 3. Ayo mumet mabur tenan kon melayang. Sikil gedruk. Kasar-kasar to Mas, nek ngendikan ya ora kasar-kasar ya menirani wong tuwa ya dicokot benggala harus sing enom-enom. Nek ngendika aja sok kasar, ndak ditiru bocah cilik. Sing aduh, tak kira apa ya ampun, wedele bodong. Asik lho iki nggo dolanan. Bodong aku saiki. Iki sesuk diboncengke Bagong ngalor ngidul kae.
Gong, Rene tak kandhani le. Ngapa Sip iki. Minggat kowe. Piye? Ya ampun sapa meneh iki? Lho, lengganan kok lali. Iki aku mung kari ngesak molas piye jalan ora? Ora sudi nggo apa mbabrak apa? Kowe sing ngapusi aku kowe ya, ta? Kowe sing ngapusi aku bayar nganggo dit palsu. Aku ya wedok palsu kok. Ya ampun kurang ajar. Bayar nganggo dit monolopi. Monopoli kok monolopi. Monopoli ya ampun. Yo, ayo. Ora masalah ya. Dia nekat banget iki. Wah, kono padang ya kono. Cahe diandang kok. Oh, darat-darat kaya ngono kae. Wah, kowe iki nganggo wig kok. Tiwas tak jambak rambute arep tak beleh kok copot. Gundul. Rasido. Ilang kemauanku. Kok iso? Arekane arep tak rangkul arep tak beleh iki malah rambutnya copot. Bucak geting tremplong ndase kae. Gilane. Gundul kayak minyak samin ketoke ndase. Kayak minyak samin ki minyak roti. Para kawane kurang ajar ya ampun. Dandananku dirusak kabeh. Ya ampun bubar pede. Ayo ndi Semar Badranaya? Wis luweh ora. Iki kecil mungil. Iki kirek-kikek ya. Kadal ya ampun, latahku metu ya ampun kadal. Ya ampun kireke apik banget Mas, Ngapa? aku mau tuku kini kae. Mas kene dite. Piro? Sakarmu lek ngene Iki ana dit 200 sanguku. Le pepayon Urung pepayon blas mbok modar. Urung pepayon sedoyo ya satpol PP. Ndil burimu kae sing ora. Kowe iki ora sembrono iki Pak Demu Bilo. Pak Dem Bili, bilang. Pak Dem Bilo ngaturke bekti ya Pak Dem. Ya Bagong tak tampa pangestuku taman ana ya Bagong. Tak gegem dadake jimat. Wah, dan siwa ki saya lemu saya tua saya lemu. Oh. Omahmu apik saiki, Pak? Iya. Lukisan dhuwur kae fotomu, Pak? Oh. Kok kaya cangkem boyo. Boyo wis semen. Wong jeneng sing lukis ora teko iso kok. Ayo wis apik tenan jan. Elok tenan. Wah nganggo saiki dinehi gebyok. Oh. Limaringi Gustiku ratu-ratu sabrang kuwi kogong, aku ratuku kogong. Ayo ora apa-apa jeneng peparing iki kudu diopeni. Oh. Engko tak gawane ya, Kok. Lah. Wis. Kae rak jam sing sok metu manuke to, Gok. Oh. Kaya paringane ratu Gustiku biyen sing wis mati. Prabu Wirambana Dewa. Wis suwe nek mati kuwi. Nek mati wis jaman Pak Gita Toyan. Iya. Sampeyan ratune Wirambana Dewa. Ayo. Kowe dioleh-olehi jam kae. Oh. Wah, apik. Anggere jam rasa tidur. Manuke metu. Oh. Menawa iso metu ora, Kok? Ora. Nek tengane omongane iki terbung sampe ra dhewe. Ayo alam-alaman sik. Kok Pak Dewi kok gawe wedang panggon. Ngelay aku. Nek kene iki anane yo wedang putih, doyan kopi. Wah, putih ra masalah waton ra dicampuri gamping. Kono lum cukukno ngendang cerewet cangkeme. Mun saiki cah bedugal, cah merosal. Wis, ibaratnya seger tanpa ngombe, wareg tanpa mangan. Siwa, apa?
Aku sowan Siwa iki arep atur pelaporan kok. Atur pelaporan bab apa? Ngene kok. Bapak iki arep cilaka. Lah, ora tenan to. Aku ki wis ngimpi sing ora-ora. Bapakmu kena apa? Ah, tak critani rasa nyemprot sik tolongmu. Aku ora pengen bangun desa, Pak. Oh. Hah, aku entuk sasmita sekrate bangun desa kuwi kudu ditumbali nganggo pelem pertangga jiwa lan jambu dipa nirmala. Lah iya. Monggo kuwi anane nang kayangan. Oh. Nah, terus apa jenenge? Bapak tak jaluki tulung, Pak, mbok tembungke Bathara Guru. Bathara Guru kelakon medun nang dusunku. Wah, kanugrahan. Kanugrahan apa? Malah ngisro. Bathara Guru iki. Sebabe Tak jaluki pertangga jiwa ora gelem. Nang njaluk saran, bapakmu kudu nyembah karo aku, kudu basa karo aku. Aku mah nek wong tuaku kok didak-idak martabate ming perkara aku kepengin njaluk pelem pertangga jiwa, Bathara Guru tantang, Dik. wah, Bathara Guru kita tantang. Oh. Empuh aja tundang Bathara Indra. Ayo, aku culke, kayak ana kekuatan Bathara Indra aku sasik kaya. Gila suarane Bagong kok isih kaya ngono. Sapa kuwi? Bathara Brahma. Weh. Kowe dewa apa kowe? Dewa Geni. Nek aku nylereke. Dewane Geni kok cilirek. Ah mesti kowe kejaba kowe nggo gas bareng to kowe. Wah, Bagong iki pancen omongane nganyelake. Sapa kowe, Truk? Ketoke ya mau dipati aku nyawang saka kene kok sandangane. Kae tak sakon melu-melu kok njabut nyawa cilaka, Truk. Ayo sambat kowe ora iso glawa tak jabut nyawamu. Truk. Kirim SMS karo Semar. Lho, Tanganku ora iso obah lho kok. HP iki ning ngesak, ning ora iso obah. Nek iso aku kirim SMS karo bapak, Pak, aku tulungono bapakmu sing munggah kayangan ngamuk. Piye ya carane iki? Lah wis sakdi pasrah wae iki ora iso piye-piye iki. Wah, cilaka tenan iki. Yai Bathara Brahma, Yai Bathara ya Modipati. Petruk dibondo tangane Bagong, bondo tangane aturke Sang Hyang Jagat Girinata. Ya wis toke dawuh Kakang Bathara. Bagong ya dibondo. Iya. Dibondo digawa ning ngarepe Sang Hyang Bathara Guru. Wah, mati dereng aku ayo nglelengo saiki. Ora ngleleng. Ora wani ngleleng dudu Bagong. Wah, rangket tanganmu tak krincung sikilmu, leboke bakun jarane. Ora. Ngandel ora. Modar kowe. Arep aku wis ngene iki ora iso mbales mo. Kapokmu kapan wong aku bar mangan pongge pirang-pirang. Ora setup ngono. Waduh. Mulek-mulek lah. Buyer. Ora ntute kok turun bapakne. Ayo, kapokmu kapan kowe? Waduh. Dirangket wae ora wae. Kowe wae sing ngrangket Bathara Indra. Kon ngrangket Bagong kok ora gelem. Kok kaya tembakan lho. Ah, iki keistimewaan aku nang kene iki. Iki termasuk pusakaku kowe. Ngampet ambegan Bagong diboyong ngarepe Wangsul Bathara Guru.